ketika anak netral ngumpul bareng warga baru PSHT. Hei, Kro Sukro, piye? Awakmu wingi eling ora pas pendadaran? Yo, nyampo emang. Si Mas Bayu iki lho, ngetes aku senam, dhek dhewe ra hafal senam. Ya Allah. Enggak keren aku. Ya sumpah, lah bar kuwi, bar teko posmu kuwi. Wong iki sok-sokan marani ning nggonku ngetes jurus. Alah, bane ra hafal. Lah makane kuwi. Aku gak njowo, awakmu udah cerita apa sih? Aku ra njowo. Awakmu gak melok Zatrate lho nyapo? Iya. 2022 nom-noman ora melok Zatrate iki lho. Aku ora oleh melu karo ibuku.